krama kok apik nek ngene ya Mas ora nganggo kondo tumben ora nggo selendang hari ini. Ayo kita krama ora nganggo apa sing cetha tidak pakai narak yang ngono kok ora nganggo lah yo ora nganggo kondo Mas Kahono terus mapan yang ngarep sinten Mas? Ayo kersake lagun kok neng mburi lah ya gerentuk gelungan wakai terus nunggu neng ngarep mau saya dikersake nopo? ayo jeneng Mbak Tanti tak tutup dulu ya iya Mas pasti nonton Sajaib yayi sepuh sing lenggahno dalem ora lega yen ditinggal karo sliramu ora apa-apa ning ya ora apa-apa engko sowan meneh lolo Selesai
anyar yang nggawa ya ora nggawa to. Hah? Biasane iki yang nggawa tukang sayuk, Dek. Dereng iku Oh, mengke ngono wonten ora. piyambak. Oh ya mbok nek ngono. Heeh. Ayo Nduk diterusne. Jan-jane kowe nanti sakati makanya nganti srengenge katangipun Bapak sableng kok di situ. Aku ki nek pas gak ngadeg ya ora ngadeg. Perlu ditekan. Nang kono. Lah wong sitok dikroyok wong papat ora ya peko. Jenengan berarti ndak ngatasi. Alah jelas ora to. Ora. Dereng jamu berarti? Ya kadang-kadang ki aku jamuku ya plikita. Oh, Plikita. Piye? Oh, bel kita kok ya aku kaya wis tuwek ngarani ya kleru. Lah ya maka marang sableng lho jenengan iki kok yo. Ayo sarak. Weh bawene merah ning itu nanti bisa bercahaya sendiri ya. Iya to. Warnane apa? Diterusne serak kelangan. Jan-jane kowe enggak melih. Wonten pundi Pak Karmon, Mas? Oh, enten belik. Delik, Mas. Oh, delik. Nek kira enek belik. Nggih, Pak tumut senggak nggih, Pak. Kok mendel mawon to. Tutu aku ning kene kok yo. Iki mirip lho, Mas. Isih dulur yo. Dulur. Jenengan mbok lenggah tengah mriki. Jo ora iso lungguh. Gedhen, monggo. Mugyanto